Aku action sik temenanan. Ha iki ora la, Mas, Mas. Iki ora pentas nyanyi, Mas. Wah. Iki teater. Sik-sik wae nek nyanyi ya kono. Aku nyanyi nyemse dibayar. Ha kene iki sambatan ya. Mbok, aku wis kadung temenanan nek aku matek ajiku kok mburi mau nek malah ra bener cah. Haduh. Wis rekasane dadi wong rak bayaran is ngene iki. Panggung mau lho aku lho masang dhewe. Mbok. Biasane bayaran 200.000 MC Loren sampe kok rak bayaran blas. Wis rak apa-apa. Idep-idep ngrameake negara ngrameake desane dhewe. Alhamdulillah kula ki ngatur sembah nuwun kagem sepuh bini sepuh warga Kembang, tamu undangan. Halah wis teko tak lakon-lakonane weteng-weteng ngelih. Wis kepiye meneh? Aduh, aku awalnya kayak gembretik, anyep, deg-deg, uget-uget, aduh, wis, ra apa-apa, wis, dianggap ra ono apa-apa, dianggap bayaran, wis, ngono wae ya. Nganti mengkeret. Ya iya, mau gudi kau mah. Amboh, aku mau wis rapat gatasi kok, aku wis. Iki kok kental, kental iki ra urip-urip iki ngopo ya. Mbak, ini kok kental, kental lak salahnya wae. Aku badhe isin. Mbok rak ndulon ireng nyewa 45 malah mati. Wis ra apa-apa, wis weteng-weteng ngelih ngene aduh. Mbok. Mbok mong. Mbok. Mbok kaino endi ta? Mbok. Mike kek digawa. Mike digawa kok ora iso. Tapi ya tapakmu wong iki mau wis disangoni kok sampeyan ta oh, teneng. Ngono. Padhep ana lho sing delok wong biru. Iya. Wis padha ro. Kowe kok ndi tak kowe mau? Komburi, Pak. Komburi? Mm-hmm. Ngopo komburi? Bagune Mbak Yu. Oh, lha kowe mau wis masak apa urung ta? Ya durung lah. Wong wedok kok senengane ngegosip luna maya. Apa iku biasa? Nah, aku kok dipadake Aril, pucukku kuwi ireng ah.
Lah aku ngerasa apa? Aril peceren nih. Iya iya, bojoku panjang sepaneng gendeng dewe kok. Asik. Wah, aku kini-kini rohku pengen bawa mualah. Hatiku gemedet. Aku kaya ra betah aku. Mbok kowe ape tak wayo bojoku meteng aku duwe anu sak karo-karuan. Ki mau urung masak mbokmu? Durung, Pak. Wong wis entek ngono. Heeh ya mbokmu aku urung bayaran nek mbokmu. Ya wis ngene wae mbokmu. Wong aku ya urung bayaran, heeh to. Ah mengko nek seumpama aku wis bayaran ya engko ya ngelurune, heeh ta. Lah kono kowe ngutang dhisik ya. Iya iya, ngoring di to Pak. Joreng warung makan to ya, mosok kapering Kolombia. Weteng ku apa nopakane mik to apa? Ya teko iya, maksudnya nang endi gonane? Joreng mantep rasa kono ya. Oh. Heeh ya. Yeah. Aja lali. Apa nek mbokmu seneng aku nek? Oblek oblek. Ah, pinter. Aku lho kaya kedembok aku nek ro kowe. Ana to Pak. Mbak, aku nero kowe. Apa-apa apa mbakmu? Gedong telo. Oh, gedong telo. Mas aku bongpring. Aku sik ape tak jroki. Ake bojo wis cilik kok. Ah, gedong pring. Aku kaya seneng aku. Lah, ora mbakmu. Temenan ya, Mbak. Iya. Ya wis apa teh ngono tak jalung ngarep gone mantut prasa dhisik ya. Heeh, engko dhisik kok dhisik. Aku kan pengen. Yo pengen sesiran karo kowe ya. Wong aku piambrang taun iki rak mulai-mulai kok. Kodi. Buruh ngedos. Marine ra ono ning endi? Hah? Marine ning endi? Ambo, aku digo wong. Ya mbokmu ya. Hayane kaya habis. Ya? Iya. Monggo Pak Sira gedhe pinarak, pinarak. Pendalamu nek di. Tembing-tembing nembing ada. Apa? Ada? Nggih, leres. Undangan bendaramu. Nggih. Lah iki apa duit? Sithik 100.000. Kanggo tuku rokok ning Semarang apa ning Jogja kana? Undangan bendaramu cepet. Oh, nggih, cepet. Jenengan pinarak nemi. Iya, wis cepet. Kula tak undang bendurane kula, nggih. Iya. Nggih, monggo pinarak. Ya, wis cepet. Wah, dalah. Jane aku iki ape tak bojo Dewiji jane ya isin. Wis sawak mengkene. Tapi karepku wis pede lah. Pokoke wis bojo pitu. Lah bojoku sing kari iki ya gering awake iku. Lah piye? Karep ngurus sing gedhe dhuwur kaya pemerintah. Lah urung aja jodohne kepiye meneh. Tapi aku wis ora bakal. Pokoke Dewiji kudu tak bojo. Ora peduli ya. Bocah gak adang cah mau utang ora teko-teko iki ning. Lintang gumpiar kaya atiku wis seneng pokoke. Dewiji, Dewiji. Paman Serangga. Monggo-monggo pinarak ten lebet mriki lho, Paman. Wis cukup ning jaba wae. Awane ning jaba luwe adem. Saja kok wonten kepentingan ingkang wigati, Paman? Yo, pancen ana keperluan sing wigati. Nanging Rama mboten wonten lho. Nembe mawon tidak kekesunanan Muria. Yo, aku wis ngerti. Yen ing kesunanan Muria ana sarasean lan aku go wis ngerti. Yen Rama iki gedhe bangsul go nyang rono. Kok tahu sih? Ora. Aku ora nusul menyang Muria. Amarga aku ora perlu karo romomu. Lepul. Tapi aku perlu lawan sliramu. Lho. Kalih kula? Iya. Menten terus apa ya, Paman? Kalih kula. Muni apa? Muni. Dewiji, Dewiji. Nggih. Apa kowe ora krasa to? Saben-saben aku mrene ati lanangku ku meser yen ra weruh kowe. Deg-degan. Iya. Lah pripun tek ngoten niku? Alah. Duh, duh. Wis pirang-pirang sasi anggonku mikir lan angen-angen kapan aku bisa sandingan karo kowe.
Oh, sesandingan toh. Lah wong mek sesandingan kok no, sik deg-degan. Deg-deg ser. Lah ngeten iki pun sesandingan kan. Ora kuat penonton wis koyo kudu ayo. Hah. Lah terus iyalah, Bu, nek wong ayu. Wong dol gedhok ora payu. Karepku ki urip sesandingan karo kowe. Ngono lho. Lah nggih, sing ngarani nek kula niku pun pejah niku sinten penonton? Kak masih sehat ayu ngene kok. Iya. Ya wis pancen jine bocah. Ngene uji. Nggih. Tak belakakno wae. Nggih. Karepku iku arep ngebak bojo kowe. Ngerti? Bojo? Iya, bojo. Ya ora ngerti bojo ya kebangetan tenan kowe. Lho. Paman, jenengan niku Pak Lek kula to? Lah, jenengan niku pun kula anggap kados bapak kula piyambak. Lah kok aja ngepek bojo niku pripun? Saiki ora ana ponakan, ora ana Pak Lek. Sing penting kowe gelem tak pek bojo apa ora? Gelem apa ora? Ora ah. Aja mlayu-mlayu wae, ning kene wae. Gelem apa ora? Ma. Gelem apa ora? Ora ah. Yen tak pateni kowe mesti mati. Tapi apa gunane yen kowe mati? Gelem ora gelem kowe apa tak ndo peksa? Sabar, Paman. Napa? Jenengan sampun mantep, aja ngepek bojo kulo. Mantep. Gih, nek ngeten, kulo aturi sabar saantawis gih. Iya. Kulo tak melebet trien, munggah no ada. Iya. Lan, ndak melakan ujuan karmenan jenengan. Iya, sepaden lu seret. Iya. Gak usah, seret toh. Iya. Ngomong terus toh. Iya. Gih, ente ini ten miki gih. Iya. Gih pun gih. Iya, tapi aja suwe-suwe ya, ndak ya, bocah ayu. Beres. Iya. Apa roh rodok suwe wae kok munggah ke adang barang wis Dewi Ji srak toto. Tapi selah wis sanjen wong ate mek bojo wis rekasane kaya mbo. Suwe temen bocah iki wis 10 menit. Dewi Ji. Dalam. Dewi Ji. Dalam. Loh, lo munggahnya ada gak wis rampung toh? Inge, sampung sampung. Loh, ini Dewi Wiji. Orang mungkin, ini 10 tahun mungkin Dewi Wiji lah yang ini bodine. Iki orang Allah kok ngisor yang sepadu wae. Ini 10 tahun orang mungkin, operasi pasti gak mungkin. Ini di bidaramu. Anu. Nanti benar ya? Anu. Benar kamu nanti? Terlingkeng. Nanti? Terlingkeng. Bocah ini melayu ini. Hei, Dewi Ji. Sepirang rodamu tekan di jangkamu bakal tahu ya. Ibarat muka gunung ngedon jurang bakal tak lacak.
Dewi Wici wae kok diedani nganti kaya ngono. Saya mending aku gede, duwer, ireng agene wong ireng-ireng manis. Heh apa? Wes to apa rasa ganggu? Wong kok ganggu wae. Wong lagi enak-enak hayal kaya ngene kok ganggu wae. Wes to Pak, ning mburi ngono lho. Wes, ora terus ngadep ana lho. Iya ya, gak iki tendang ning mburi lho. Dewi Wici, Dewi Wici. Kowe kok kaya ngono. Aku kaya kowe iso apa ora? Teh aku dadi kowe dipek Suragoto ya gelem. Ngopo? Gede dhuwur, sugih sisan. Dewi Wici, Dewi Wici. Wong kok ayu tutur sapane apik. Ora kaya wong buriku. Wes to apa, ora usah ganggu. Wong lagi enak-enak hayal ngene kok. Kok diganggu ikat mau. Nyuwun ngapunten ya, Geng. Iki sajake do gegojekan apa to? Anu, ditakoni kok anu-anu karepe piye? Anu ya, Geng. Senak rasane iki mau sapa, Her? Sekedap nggih. Pak! Pak! Iki lho. Apa ngejak? Ayo, ana lho pojok. Iku lho, Pak. Ayo, Geng. Iki teko-teko ora sopan piye karepe? Nuwun sewu nyageng, rumah sekolah mboten enten mriku jenengan. Nuwun sewu. Iki sajake mau padha gegojekan apa to? Oh, enten ngeten ngeten nyageng, ngeten. Jelasna ora ngadeg. Ngeten nyageng, wau Dewi Ji digudag-gudag kalih Suragoto. Anakku Dewi Ji digudag-gudag Suragoto. Nggih. Lho karepe apa? Wau kadose dirudha peksa badhe dikawin. Lah kok ora napa enggak? Ya duka wong kula mboten wanto wong Suragoto gedene semene, aku ndik. Ya pantes saiki nyadari kuwi ya. Nggih. Lah terus saiki mlayune diwiji ning ndi? Duka wau si mlayune si arahe ngetan mriko. Lah kira-kira ning ndi? Ya ngapunten nek ngertos wis tak cegat. Ya wis kowe wong loro kene. Nggih, nggih, nggih. Kowe wong loro tak utusi kok Dewi Wiji sak ketemune. Nggih. Aja nganti bali ning omah sadurunge nemokno Dewi Wiji. Nggih. Dah enggak budal. Nggih, nek ngoten kula nyuwun pangestune mawon, nggih. Ya wis ra usah. Nyuwun nyuwun pangestune, nggih. Nggih. Ayo mbakmu, ayo. Iki ra sopan piye karepe? Kowe kok ndi ta mbakmu? Iki lho, Pak. Tokene lho, lho lho. Tokene lho. Ubeng kene. Iki ngapa to? Mike mbakmu. Tokene lho. Anakku Dewi Wiji mau neng ndi ya, mlayune? Kok wis sang apa ora Dewi Wiji? Dewi Wiji, umatmu neng di Dewi Wiji. Anakku Dewi Wiji neng di, gimau yo. Saja eh kok anu undang-undang ki sapa yo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampean kok di Banjar? Lah kok kebeneran banget sampean loro mrene? Apa ngapone? Oh iya. Bener re suaramu, Indek. Kebeneran banget sampean marang mrene, Di. Lha wonten apa, Bayu? Kok sajake bingung ngeten iki. Ana amu Dewi Wiji di Bujung Wirang Suragoto, Di. Loh. Bujung Suragoto. Mbak tes. Lah karepe napa, Bayu? Karepe ape dipek bojo? Apa kaya ngono ki bener to, Di? Wah. Lah iki wis kebangetan banget si bandot siji iki. Lah iya dheweke ya isih pernah palike Dewi Wiji ta. Tur ya wis tuwa pisan kok, Di. Lah nggih. Jan kebangetan, Mbak Yu, si bandot siji iki wis. Lah iya mula kuwi Di aku njaluk tulung usahamu golek Dewi Wiji, Di. Golek ana Dewi Wiji. Wah. Lah iki bebayani banget ya, Bayu. Tak kira
yen wong sak kampung kembang ae ra iso menggak karepe Suragoto. Apa sampe kaya ngono kuwi wateke Suragoto? Oh, la nggih. Lah Suragoto iki sadis tenan kok. Lah nek tak jak senggel sih. Kulo iso bisa ngladeni, Mbak Yu. Sing bener jare mau Suragoto gedhe nerem lho, Di. Wah, lagi Suragoto. Nanging apa di sajane kakek bingung di. Nanging Bayu kudu perso. Yen dinane iki Suragoto bar nyolong pusaka piandel Kasunanan Muria. Eng mongko pusaka iku ampuh banget Bayu. Ditamakake segoro bisa asat, ditamakake gunung jugruk Bayu. Lah kok sampe kaya ngono kuwi to di wateke Suragoto. Lah terus nasibe anakku diiji kepiye di? Lah nggih. Gimbon. Piye di? Tinimbang pasrah nyawa tanpa paedah Bayu, mending kula tak soan menyang Kasunanan Muria, Bayu. Nyuwun pitulungan kalih Sunan Muria. Yen pancen karep usahamu kaya ngono di, aku pasrah karo kowe. Sing penting Dewi Wiji iso balik ning omah meneh. Nggih, Bayu. Aku njaluk tulung di usahamu. Nggih. Kuwi ana Dewi Wiji. Nggih, nek ngoten kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu nggih, Bayu. Di, dang egal budha, tak dongake kowe dang egal-egal untuk gawe. Nggih, Bayu. Dan di, gue ana payune Dewi Wiji ning ndi? Gue isa ketemu ne di, aku njaluk tulung banget karo kowe, Di. Nggih, Bayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adi Bajar, di salah. Oh, ning pawon nggih, Bayu. Pintune lewat kono lho, Di, metu lho, Di. Dewi Wiji lah kok iso dibujung-bujung Suragoto. Iki apa kok ora dikawonan nang gone bapakmu? Aja dolaran wae lho. Iya, Mbak. Ayo, Dul. Karo dolaran wae lah. Ya. Sing hati-hati ya, Dul. Ala. Thank you.
ceritane ucul Anita. Mbok mau agek tak tuku malah ucul. Malah jebule ngayal tok. Mbok, mbok. Mas aku mau tak wanita temenan malah wedhus. Biasane tak. Pancen ngene iki. Lemes aku. Duh, aduh. Lemas, lemas. Wedus, wedus, ucol. Alah, alah. Ngayal, ngayal, tok. Aduh, aduh, wis yang ini kok durung tok duit. Kamong kok biasane kantong iki iki lho. 2 juta iku iso entuk per hari ini. Lah kok saiki kok blas. Duit awu, Mas. Awu, Mas. Awu ya rongsak kok 2 juta. Alah, lemes aku, Mas. Ora entuk duit blas ngene iki, ora ana medelke klambi. Aduh, aduh. Katane sih. Biasane wae sak mengkono, Bray. Lah kok blas yang ngene ra entuk apa-apa. Pancen dadi tukang wedhel iki kena diparibasake adang-adang lar keli. Yen pinuju rejeki ya wala mumbul-mumbul. Alah tapi ya kaya ngene iki, blas ra ana apa-apa. Tapi ora apa-apa. Wong ora tanggungan anak utawa bojo. Jadi duduk pisan. Duduk keren. Alias duren. Lemes ora? Ora. Aku nek eling biyen iko. Pas aku jalan karo Puput. Weleh. Prikitik jem-jem wow. Gandrung, aku gandrung. Wong kampung iku iso ngarani aku pacaran karo dhek padahal iku ora. Yo resikone dadi duduk keren yo ngene iki lah. Sing paling lemes meneh aku pas makan bareng karo Har nek warunge Kang Mul. Ah wong kampung kok iso ngarani pacaran. Aduh, aduh. Yo pancen dadi tukang wedhel yo ngene iki. Godaane berat. Sing paling gandrung aku di antara dua mau. Pas aku ngeterke Mbah Saryati adang. Lah kok diarani pacaran? Ayo kayane sing pas ya iku kok. Ya ora Pak Dalang. Lah sapa? Abu Pit rapas. Hari ya ora pas. Ah milih Mbah Saryati lah wis cocok. Macemnya ya duduk untuk rondo kan rapo apa kira penonton oke bahasa riati gie purun gie oh purun gak kepi ye saiki karat selesai ini mau ngapain ini gie wah rasa no, tapi paling macem ikut karo Bik Puput alah milih aku ya berdoa gelap bujok gue di Pak Surong Gondo ngenomin nah aja ngono apa Adik Puput Adik Hana Dek Puput wae lah. Aku Dek Ana. Aku lur-lurune ya? Serakah. Loro ora apa-apa, loro ora apa-apa. Lah terus? Mbah Saryati karo milih sijine. Mbah Senik. Padha randone malah iso pijet tak piye. Alah gaya telepon barang zaman kuno ana telepon. Apa iki? Wong nagih utang. Halo. Oh. Eh, ngawur. Lho. Edian. Aja gendeng kowe lek, Bok. Weh, walah malah. Wah, aja guyon kowe karo aku. Aku irung te aku yo. Alah. Sapa mau sapa sing telepon sapa? Malah uang iku ngrayu-ngrayu aku. Lah kono apa? Dijak yang-yangan.
Oh, gaya ning ngejak. Masane aku iki wanita. Ndak ejal, piye? Sing nelpon iki lanang ta wedok? Lanang. Alah ra ono ayu-ayune ditelepon wong lanang. Aku ra lemes ngene iki. Ayo, piye Pak ngono kuwi? Nah, telepon meneh, telepon meneh. Heh, wong iki meneh. Hei, aja guyon kowe karo aku. Lah, ora ngerti aku kowe. Hah? Apa? Ya. Eh ngapuntene nggih Pak nggih. Oh nggih. Ngapuntene. Ya Allah Gusti, ya Allah ya Allah ya Allah. Kayan sapa sing telepon? Ya Allah, mboten Pak. Oh ngapuntene tenan Pak. Walah Gusti Allah. Sampun beres Pak. Sapa sing telepon sapa? Pak petinggi. Alah lemes ra kowe rasakno. Kowe ngapakno Har? Hah? Eh. Sik Pak, aja nganu dibek sik. Iki anu Pak petinggi. Iya, salamno, salamno. Pak entuk salam kowe. Ora sopan. Oh, Pak petinggi kok kowe. Karo CS dhewe. Hah? Biasane iku ndeke ape medelke klambi ring aku, Pak. Ya aja kowe, bos tak sapa. Oh, nggih, nggih. Apuntene nggih, bos nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, siap. Aku siap datang kapanpun jenengan membutuhkan aku siap. Oke, okay, oke, okay, siap dan siap. Oh, siap. Oh, ngapuntene wae nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih, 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 nggih. Oh, siap. Ya, waalaikumsalam, Pak. Ya, ya. Ya, Pak petinggi. Ah, telepon meneh, Pak Camat mesti iku. Aja. Biasanya Pak Camat iki medalno kathok ya. Katake sing blaus iku di. Ora tau ring aku kok. Camat sing anyar sing lawasi ora tau. Ono anyar po? Ono. Oh, sapa jenenge? Ha wingi nulis undangane Pak Sularjo kok. Oh iya, Ding. Aku sing nulis lali aku. Gayane browsing nang internet Bapak Camat Kembang Pak Sularjo. Pak Sularjo iku durung update e. Lah saiki sapa, Mas? Ampun. Aku mau urung teko ya kenalan. Kenalan. Saiki ana priya ini ya, kowe kenalan, umpeng ning kene kenalan. Wala, isin aku, Mas. Ya, esuk wae. Tapi aku dadi tukang wedhel iku ya ora patek kepiye ngono, Mas. Tak atasi kabeh wong ape membutuhkan aku iku ya aku siap. Ya dadi tukang wedhel ya sembarang dengah lah. Nukang batu, nukang kayu, nukang apa nih ya? Nukang batu nih lah. Bingung nukang aku mas. Terus? Nukang kayu. Batu. Apa? Nukang batu. Nukang kayu. Iku siap kabeh tak layani kabeh. Yo tukang wedel plus plus lah intine ngono. Iko ketok e ono. Cawadon pelayan-pelayan iku sapa? Ana bocah celuk-celuk. Wele. Bocah jaluk tulung. Wele iku. Kok kadoan tansah playu katon. Ape medelke klambi iku mesti. Sajak kesusu. Pak. Ana apa le, Jo? Tulung anu aku. Ana apa? Aku digudak-gudak ki Surogoto. Kepiye? Arep biru yo paksa. Meh dipek bojo. Aja gelem, Dok. Aja gelem. Aja gelem. Surogoto iku bocahe elek. Gendut gedhe ndase kemodol karek joto sisisan. Aku paling benci karo wong iku anjeno. Ha nggih. Ngeten aku. Kowe mendingan karo aku wae sing iki duduh iki lho. Ha wis ta, Pak. Bibirku ngono ngomong wae. Aku njaluk. Padha wae. Aku njaluk pengayomanmu. Wis kowe ngumpet ning kandang buri kono, tak atasane jenenge Surogoto. Kangko mambu sampean. Alah bok, malah tok aku nah. Iya, aku tahu kalau kalau buri kono. Aneh-aneh wae. Sing jenenge Surogoto ndi? Tak atasane ya wonge odial odol kaya apa ya tak atasi. Ndi ya Surogoto? Tak entenane nang kene. Odol-odol wonge wandan. Hei, sapa malah katanya dalan-dalan iki? Nanti dia iji? Sapa kue? Ora tada ngaling-ngaling. Ya aku iki sejenge Surogoto. Jerengin kupingmu. Walak nomripatmu. Terus? Yang pengerti sejenge Surogoto.
Balik sapa kowe? Eh Suranggoto, wong iku ora usah ndalodol. Masamu aku iki yo kawani. Masamu aku ora kondang. Tak kandhani Suranggoto. Apa? Angger ana wong ape medelke klambi, mesti luru aku. Yo aku iki tukang wedhil kondang. Oh, tukang wedhil kondang. Tapi aja mati tanpa aran kowe. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Ruwae bojoku iko ngundang aku Raden Mas Bambang Sutresno Noto Boto Sedoso Tibo Limo Pangoso Sak Jagat Royo Mangku Wanita Limo Tanpa Busono Sedoyo. Mas Bambang tanpa Busono jebule. Yo. Saiki sing baku tudono ning ndi Dewiji? Amarga iku calon bojoku. Kaya lanang-lanang dhewe kowe Suranggoto. Sepiro tandangmu, kowe tak atasi. Yo. Coba ilmumu sepiro? Wis Suranggoto. Kowe nek ngajaki gelutan aku, tak atasi kowe saiki. Kilometer omonganmu, sido tak rampungi nyawamu. Sik. Bangun balaku. Nek ngene iki carane ora rampung-rampung, emek gayan tok kok. Ayo saiki temenanan. Kuwe ape ngundang balamu Suranggoto? Iya, ngundang balaku. Iki kabeh Suranggoto. Balamu pira? 3-4. Siap. Rene kowe. Rene. Ayo arep tinju iki. Oke. Oh. Masamu kuwe tok sing iso ngono kuwi. Aku ya bisa ngono kuwi. Tak undang balaku yo. Ya, jalan balamu. Aja gelem, aja gelem. Beneran di duit, aja gelem. Kalau enggak ngono. Yo iki lagi gelem aku. Ayo yo. Demo 30. Engko tak imboi meneh. 30 to. Wes tak imboi lah. Yo wis lah popo. Lah turu-turu. Wedhe ya doyane obrak jebule. Iya, akeh. Mas labene, Mas labene dilatih, Mas. Nah. Siap, jajan iki. Oke. Ayo. Si. Ronde pertama. Ayo guys, mengane iki wedhe lek model-model ngene iki. Wes. Tang, istirahat. Balaku ndi? Ah, duwite kurang, sabahane kurang. Ora kene anu, ganggu konsentrasi iki. Ayo wedhi nek ro ngene iki paling ra kuat. Tangi meneh iki arep tangi meneh ditungi. 1. Ring pojok ora iso KO kowe. Tak hitungane 1. 2. Oh, tangi meneh. Malah keturun. Hei. Sebar ke jatah. Landene. Gini mung kaya mengkono tandamu. Edo, Dewiji, nanti kau bakal tak tututi, Dewiji.
dari kok ana sapa mbokmu? Ya Gusti. Lah iki tek kaya. Heh. Astagfirullahalazim. Lambene kaya busuk. Ah. Hah. Iku dalan semut ta dalan buaya mbokmu? Hah. Ya Allah Gusti. Ora pate keto mbokmu. Mati temenan lho. Aduh. Iki tek kaya wedel kae mbokmu. Kok lagi iki kepiye iki? Aduh. Ya wis ngene mbokmu. Ya. Iki dirupak karo wong loro. Heh ya. Dikuburake sing apik. Disarekake sing apik. Heh wong-wong donya wong kabeh. Sing ayo. Sok nek ana ramene jaman. Desa iki kang aran desa wedelan. Heh.